Asik. Iya. Becak padi mlakune
Padi sampun katurani pamundutan kathah sanget. Mbak. Spesial kagem band-band ingkang sampun rawuh nderek ngregengaken suasana dalam acara Sedekah Bumi. Kagem jenenganipun Bapak Kepala Desa saha Bapak Ibu perangkat, kagem sedaya Bapak Ibu panitia, nggih matur sembah nuwun. Kagem sedaya wargamu. Lho, niki band-band ingkang sampun rawuh. Absene Pak Tik saking Ketanggi. Pak Darji sak rombongan saking Kerep. Nggih. Jadi lovers. Pak Sar. Pak Lut Kuniran. Saking Kuniran Mbak Rini. Pandawa 5 Bapak Lut jadi lover. Terus saking pundi melih? Pak Ika Mbah Umbar saking Karangasem. Nggih. Mas Sule selamat sore Mas. Pak sebelah iki lho, sapa Mbak? Hadir terus lho Mbak. Mbah sapa ya Mbah Umbar? Mbah sinten? Aturan asma Mbah sinten kula supe. Kok edudang. Enggak boleh disebut. Niki Bapak Ika saking Mambung matur sunuwun. Niki simbah-simbah saking lho endi ayo kowe? Mbuh. Saking mriki piyambak. Nggih. Satu tembang bojo loro dulu dijinan. Rampung iki ngaturi karo Mas Bayu dan Bos Ali Mbak Rini. Sisa-sisa kita juga dan paminitan. Oke, bojo loro se. Sayangku rene nduk. Yani Mahindra datang. Oh iya, alias Siti Sriani. Ngono. Lah iya, lek KTP ini Siti Sriani kok, Mbok. Isabella. Wes arit ngono arep kok. Tapi tetap selalu ceria. Mbak Isabella. Niki minangkani pamundutan saking Bapak Tik. Monggo katuran. Wes sing sogak-sogok iki wis meneng ae. Cepret. Aku wae sing sogak-sogok lah Cong ya. Ya semangga. Capcus bersama Mas Sodron. Kawa suaranya mana? Duh, Sodron. Abang biru lampu medisku, awakku rumas mikir bojo loro, bojo sing enom jaluk disayang, sing tuwa njur wegah ditinggal. Sirahmu metrapi soduru, andong tresno mas uga andong waktu, mikir butuhe, mikir belanjane, dosa iki dino atine. Ayo telung dino ulen rono, telung dino bali ning kene, sing sedino kanggo sapa, sing sedino kanggo liya. Bakti Kunjara. Organisasi Chandra Official Muladi Channel. Si cantik Isabella Yani Mahindra datang. Ayo bos. Bakas saking Mambung Abang biru lampu medisku, awakku rumas mikir bojo loro, masa deh bojo sing
londo ya sing renyah. Karo penggemar-penggemar iki dieling-eling kabeh.